sedaya Sinoman enggal tumuju dhateng sasana Langesan. Himalaya
gunung kondang gede dhuwur kang tumati ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang tumati ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge apa-apa tidak mungkar maghrib lan isya jangkape rayo kene ditambah sholat sunate Gubuk asmara madhape kopi jahe.
Gupuk kaiti nyimpen wati nganti besok ora bakal lali Gupuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kaget ritmo senatian kopi sak cingkir nanging bisa gawe podang pikir yen ora ngombe sak sore dadi ning lentere kopi jahe wis misuwur
temu maneh saiki sewang sewangan pengen ketemu maneh nanging lali dalane emang Bedane nyok ya senenge ati utane krimis wayah wangi saya nambahi kangen ning ati pangli perkumo nyawang foto kaya ngene rasane wong kangen bojo